MJP Audio Profesional siang menika dan juga teman-teman UMKM dalam rangka ini tadi opening kantor Kadin Tulungagung dan juga teman-teman YouTuber matur sembah nuwun semoga selamat siang selamat menyaksikan pagelaran Sanggar Seni Bumi Sente Rewe Luhur. Saking pangwasaning dat kang suci dat kang maha luhur kepara nangge para bujangane atur bumi sendiri wis sampun lumebet wonten sajroning sanggar pamuja nadya nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti kang Maha Agung Gusti kang Maha Kawasa tinebihna sakaping bela sukawa ingkang samangke ingkang badhe kanggo gawe sajroning alun-alun bumi senterewe bebasan bebendu sakmane kawarnane ilu-ilu pangaspati kasingrehaken dening manipun para bujangga wonten siang menika pendung peteng padha meneng pendung abang padha nyimpang pendung putih padha nyisih lalu golomantar saking kuku sing duka kang kepulun ingkang anggondo arum ingkang anggondo wangi ingkang angkebaki sajroning pagelaran wonten siang menika sumangga dumateng panjenenganipun para sesepuh kanthi wonten sajroning pati busana paring tengara dumateng panjenenganipun para wijaya dalasan para winasih ingkang sampangke badhe ngaturaken penggaipun tari jejogetan bumi senterewe Tulungagung.